Kowe aja waton iso wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Hah? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi ora ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu nguleke bapakku wis wancine tekaning mati, wis wancine dadi wong tuwa, meng ngantri modar. Kowe ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampenake dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus taksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben lah. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo menam-menam pikir ki engko piye? Ki engko gek kepiye? Aku entuk dalan wong anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora ngene papane wong neter kadidayan. Bapo. Baboro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa. Kena mboyong pustaka Jamus Ki Mastada marang karangan Dempul nggo tampa bapakmu. Ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta. Iya jagat Dewa Bathara. Wah. Najan dipun menapakno Petruk menika panakawanipun watang-atang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yayi tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Rabu lenggah ingkang langkung prayogi nun ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sak praptanira panakawan ning ngarsaning ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene wiladene dumawahing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngapa lho nggih, padha raja sak praptanira. Tansah pinangan ing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang abdipun Petruk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Paring maestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan nggih. Sampun boten kirang prayogi Sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sak praptanira. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang-tawang Sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan, mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya Sinuwun. Iya.
Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba ten. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, samenika sampun radi insaf Sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petro kandung bolong padha raja sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana Petro. Nun nggih, sanget anggen kamundadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sapratamu. Pangestripun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Ngono nggih. Oh, Gong, cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat paripen daerah kasantosan. Lho, ngono kuwi ceket-ceket. Petro, dalem Padaraja sapratamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong Padaraja sapratamu. Ngantunipun Darawali Kudara. Tansah pinanganing kami dadan bekti kula kunjuk. Balenana idak ndasmu. Pangestripun Darawali Kudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Darawali Kudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Kok malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo rapati ya. Petro Padaraja sapratamu. Pangestripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petro ndak tampa. Bagong Padaraja sapratamu. Pangestripun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tampa. Petro kantong bolong Padaraja, ndarana kula bekti kula. Iya ya Petro tak tampa. Bagong Padaraja, ndarana kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji. Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang sok ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya, tak matur. Petro dalem. Ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sambi Sinuwun Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kanggo kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yo gene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis ki apa? Kene yen ngutokke unek-unek yo karo nangis barang ya ora apa-apa. Yo gene Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngambek. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mung kaya nuwun sewu. Wis kaya Kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keteking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak nganti entek-entekan.
bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata nyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajembel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Napa nambani larane bapak? Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Lambemu elek to kok ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama. Do ora ngarep bekti karo wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki endi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapakne iku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to? Ora usah omong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, "Butuh apa, Pak?" Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesta padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake esuk ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil, do dititipi wis ora gelem do kon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem lambene mingkem terus nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengo nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk ngono. Tak kira nek kirek bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah, ya wis genane bapak watuk. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan niku kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Kon ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming doting cemime nika. Terus bapak ngenten iki, ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong. Mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus, lah ngopo Pak ning negara Ngamarta?
Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le ngomong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe swana Sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning nggawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bilih sampun marambah makaping-kaping bapak niku bantu dhateng para Pandhawa momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti craprang Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon nggih to percuma hah percuma nggo ngapa kula ngaboti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi jebul sing kula bantu jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi ning ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan saking Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Kon njur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heeh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balekke. Wah rekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ikhlaske. Ya tegese kowe takon sekuwen. Ya men. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku lek omong kok. Bagong, wonten dawuh keloro-loro atiku Bagong. Same. Kula jan-jane matur enten iki. Kula ampet tenan ati kula. Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki nek kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong. Sebab ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Werba. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabar ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampeyan ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembaten catur. Kula warga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane
Ndara Kunti sing jeneng Adiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Alah dene dadi pembarep. Kudune sampeyan kuwi iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa Adimu iki piye to? Sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nangge mawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nangge mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon nangge mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya Bagong. Terus Ngene kowe tak critani. nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning ngrungokke. Iya ya ora dawa Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongane mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Tumuli kabeh sarembuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa meneh wangsulan rawan kowe merga Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek Bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae nah. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep belani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejak kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kalebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati, terus pustaka Jamus Klima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong.
Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jawis Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jawis Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare. Tatur walik. Walik, hah? Turta. Oh iya, Ndeng. Turta. Ming turta kok walik pemekir aja. Pustaka Jawis Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditlesih. Ngoten lho. Kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat rumput. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mangparingke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalan iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darmangsuma kuwi kelumputan gedhe mergo maringake Pustaka Jawis Lima Sada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho, modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mengsah, mboten. Nek kula wis mesti Kresna nika musuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken dan Sunan Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan Pustaka Jawis Lima Sada. Mergo bapak kula niku ya ajeng mati mergo nek ora tambani Pustaka Jawis Lima Sada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong ngarep ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kali ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi jajane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Yamadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandhange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki kosong goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe apa? Nek kowe wani ndakwa, Yai Prabu Ndarawati panjalmane musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni isomu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi ora ati. Ora sah lara ati, ora atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, mung ngantri modal. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampenake dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe.
Kowe nyembranani aku iku nek bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati kok ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik bangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben lah. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo menam-menam pikir ki engko piye. Ki engko gek kepiye? Aku entuk dalan wong anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti eneng dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek bapane wong nenter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa. Kena mboyong pustaka Jamus Limasada marang karangan depan nggo tampa bapakmu. Ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Limasada ning Darawati rasa dibalekke. Waten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba glendang ngono. Ayo metu njaba raden negeri ati. Ora kok. Sinun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe. Ning mesti ngandhake karo wong liya. Lho kae Patih Pragata joget-joget nggawa glugu golek awake dhewe. Malah ora mung Patih Pragata, sajahe Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu ki piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Patih Pragata. Tak sawang Ndara Karkaca, Ndara Antarja barang kok do ting brubut golek awake dhewe. Ya mulai yo Gang yo. Hah? Mulai. Engko nek Semar modar bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulai yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulai matur karo bapak, Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa di pustaka Jamus Limasada. Merga pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Darawati, jarene negara Darawati ana pegebluk ngono wae ora bapak mikir dhewe, bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, malah yo. Gong, ketoke limati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Masa mengo to? Weh, sapa iki, Tra? Lho, sapa iki to? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe ajar modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena ki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrag kene. Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Pang uwit. Ha iya. Wong apa kok terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya.
Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok Dek itu. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi. Ya ora iso. Ku saiki kudu jujur. Iya. Menika ngaten Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Biar ora. Anu kowe Petruk. Ya. Soalnya cangkemku iku kulino ngapusi. Kok ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sowan sinuwun. Sowan sinuwun Prabu Puntadewa. wigatine. Kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, Ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula matur sampean pun mboten kaget. wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendurung ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tombo. Ning bapak mboten iso sedo. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan oleh negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi pustaka Jamus Limasada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mula nek ngono ngendikane Mak Jlik Sedewa iki mau bener. Mangkane sampean ketemu ngono no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to Ketemu. teng pundi kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi ditundhong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Jlik ya kandha kaya ngono. Terus saniki Wis tindak. lho lunga teng pundi Kuwi kudu perkaramu iki urusane Mak Jlik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Jlik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. wong loro mingan kula kali Petruk ora kowe karo Bagong karo Petruk ora kebablasan le omong Karepku iki kowe karo Petruk ngono. heeh Lah kowe saka ngendi? kok negara Ngamarta Kok mlayu-mlayu? aja gelut Lho. Gelut karo sapa? kare Baladewa gleleng to aman ora tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa mengine iki Lho. Wani karo Siwa Mandura. lho sing diwedeni apane Lho kok mlayu? hari kok ngandhake kanca kerubutan kok Ngandhake sapa? ngandhake Prate Pragrata terus Kamasmu Ndara Gatotkaca Ndara Antarja goleki kalih kula niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa mesti kula dianggap salah kula dianggap wong kleru mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula mider-mider teng gegana Ndara Antarja goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikane Mak Jlik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus Nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak Di Baladewa kuwi perkarane Kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe mung dienggo para Pandhawa. Aku mung perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kena pegebluk. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panus maring jajaran cukup daring bawon. Bagong, menungso ya diampurmu. Kowe wani karo Baladewa." Kula dunake ngono muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. wah kowe kuwi Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. terus Metu jaba. Ora dadi. ha iya
Sing ra dadi perange lho. Metu njaba kula ya metu njaba bareng wis bingung lho to kula anduk. kok ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku ndara karo kaca ndara antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe ora usah mlayu nang kene. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja adepono. oke, siap. Carane Kowe tak ewangi. lek ngewangi Kowe maju pethono Kakang Garukaca Kakang Antarja. oh ya bener nek iki diunekke satria petuk ya bener. Aku iso. Kalau muni kowe tak ewangi ning maju pethono Kakang Garukaca Antarja. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Beto power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane Iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. wah gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, Nah kuwi masalahe. Nek sampe kula mati mongko ketutupan sukat ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning pati, sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garukaca Kakang Antarja sapa? Kowe aku terus. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae terus. Piye? Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju, aku direwangi ndelok-ndelok seno. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho, Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. soalnya ngedrat. Ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane? Mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh abakmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong kula satria kon mlebu mburi ora. Ah metu pundi? Kowe ngamet ambekan kok. Ngamet ambekan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Aja mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis ge toto-toto. Ing Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen telenging kalbu. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal didaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalang iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasan jeblok wetenge. Gus, Apa? sampeyan nang ndi? Aku wis ning jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang. Siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh, Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. wis karo ngomong apa iso keturutan. Upamane Ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon.
Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho iki. Iya. Buan klepret ya men lu. Nek ana ambles bumi carane piye? Ya waton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati lho Gong, nek ora nyoto buathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora medan-medani to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Meneng jron bumi. Waduh, sarean ya, Tru. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa metu Gong? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah kaya ora jamak-jamak. Tulung ngitungke lho. Iya, aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kae nyolongane wong. Wah. Kaya balon itu enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimes wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset to ya. Minta uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati yo, Le. Siap aja kuwatir, aja kuwatir. Mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun, landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe, ora edan kenyataan om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur ki sing sampean tok wae. Arep kula wong kere kaya nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Ojo gawar-gawur Bagong. Nun. Kowe tak takoni bloko. Nggih, kersane aja napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolek ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara,
Terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara ya modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trima nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho, kon tekan kene. kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatul kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya prigadani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe ngono? Rumangsane ra. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampeyan ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ana? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula ming muni Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bakong menungso lan tataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modal anut karo kesaring sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Duneke ngono bapakku. Bapakku wis jegoke kirike tak bleh. Kok dadi bapakku duneke modal kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek anda aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun ora Gatotkaca. Lenangkis telat le. Daya ora bakal menang karo Gatotkaca. Sambato. Sambato. Mati jeneng aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku batur sing gawe wirangi Bendoro. Modar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok glelek kowe ora apa-apa dunter. Candhak sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh truk. Tutuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena Sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Kan kepengin piye? Tak kene metu. Ben manjing nang nggonmu. Ora aku arep ngaso wae.
Wis rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndara Antarja. Kuwi kakane Ndara Antasena. Nek digdaya iki mesti digdaya Ndara Antarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mung sing Ndara Antarja ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong, tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jempolmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah, lho. Aja terus emoh ora. Kowe wis sedhe emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono, gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Nggih. Ndara Antarja? Iya. Kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe kowe wani karo Sima Mandura, ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun krungu kabar dereng? Kabar apa? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adikku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane piyayi Blitar. Niku asli aku ora gara. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula glecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ditemtoke kowe apa aku sing tekaning pati. Manut, sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Mlek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi. Kene marganing patimu. Pangga tak ayone Antarja. Gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu. Oh. Arep tak jahiti kabeh, Mbur. Tak dondomi men ra iso metu. Apa anggepmu nek tak dondomi aku ora iso metu kok? Metu karo wae karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya emah aku ya ngono. Dadi karepe dhewe ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panuswane jajalan iblis lanat. Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang mengko jebol wae. Ayo, Tru. Ayo, iki kok mandu aku polo Tru berapa. Nesu tenan nek kae, Gong. Wah, wis anggere ngono kae ora ana wong wani nyedak.
Panas maling jajalan suane Bagong Petra ora mikir glanjang nenggala jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngono go. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sona ki omong. Ora mung terus glendhes lunga. Ha piye kaya mung ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa tak ki mau? Omong apa ora. Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang e. Nek pas kono nibake nenggala nyodam barang lho. Bles sampean pas sare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun kula ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamur Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Iki senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separohe. Oh, ngampet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut kae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet ya. Tak jalukke marang panguwasan ing dat Kamurwing Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Kemarin mau kok jarem-jarem ki apa to? Gulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru. Dire pengilangmu, Tru? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ya, to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae, to? Ora ya tak antil modar kowe ora. Wih, anjar. Ya pancen ngono wae, Tru. Ah, nggih. Nyai Kresna iki, Tru. Wah, kula mboten ngertos. Dian. Sanjay lagi Dharma Wisata, Tru. Turuti omongane teng blasur ora karo. Antasena apa, Pakdi?
awar majune peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde tak donga-dongake lepas parane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe itu. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara adikku Jodipati mung ora jenemokane Antasena ki. Wis biasa nek karo aku. Nggih, Petra wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang itu. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakarmu Petra, sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, ada. Baladewa kok nggo celure. Liyane Petra. Oh nggih. Niki. Aku iki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe graji cengelmu nggih. Oh nggih. Salah terus. Lho, nah iki pusakaku. Aja wae sepeleke Petruk, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nang. Ya sakarepmu. Antasena. Piye, Pakde? Pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujimu. Maju nang peperangan. Awas rawatan jawatan mangan boyo. Ini nata manjura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Wong ambeien. Malah cengengesan. Kleru kok. Iki mergane patimu gugung arepene. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Gugung arepe dhewe buntu Petruk dalane. Awakmu sing teng mriko kok mlayu mriko edian arsa manijat ring alam jagat yang binunding. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Manjura Prabu Baladewa negane atiku tanah. Usmane jajaran iki aku ngadep kaca iki. Aku ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki. Kono wong padha karo aku. Aja bengok-bengok mribani wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Iki Bagong iki Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa nggo genter to banget. Baladewa rupek mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala. Iki pawuning Satu Sekti. Tamake Gunung Jugruk Segorasat. Iki Kiai Bendho ayo. Iki lek-lek nang Bagul Tegan. Kaya apa aku sing tekane mati terang.